Đừng đu đu cu đu đu càng trong vắt đá rong bos càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos chẳng tự đi xin đến uống sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kaget nyole Luko new lagu tas tereng ngelotok ngalor ngidul nyoba gosip Tukang rasani tukang ngelo ngenyet di celok kemang jawaban ni wes sayu yo Pak Orki jatuh mata warna-warna yang delok kondil edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawaban ni wes sayu yo dapat bareng warga kan setelah kita ngomong-ngomong nutup panjenengan Arep golek apa mau ngene iki? Golek apa penak ya? Oh seren apa-apa ngene. Panas serap. Mayu kiyer ka bocok dodolan dawet. Kaya isik to mo. Ngono ki sik dodol apa ora ya? Wong putune bar jebol dak anu kae. Kaya urung pagut kae iki. Alah lek urung anu ki golek apa mi? Apa golek degan ae? Kaya ngono ya. Lah, panas ngentang-ngentang ini cocok mo. Engko peneken ya. Kayak dijaluk nih es anu, es bunder-bunder kae. Nenggone yurem. Bukan irem, Mbak. Iya, Mi, anu, ayo. Ya degan sapa sing panek? Ya tegan-tegane lek boymen apa sapa ngono? Kan kenek. Padang. Dik nang prapatan ning gone rembik diingi mesti keh pelangganku. Tapi keboku urung tak siap nih, lapku ya urung tak siap nih, tak cukup dhisik. Apa anu mo? Kowe tak uncale rono kae. Nek bar ngono engko karek cingrik-cingrik munggah kok. Sendal ngene kan kenek. Ngono ki kuat apa ora ya aku? Lah iki lho ya cilik kenapa ya kuat ming nguncalne aku. Ya delek menawa to. Lek ngono menek oe mo. Kae kaya ning dalane. Lah kula ra wong-wonge ra wani aku. Ki suket ya keh biar kaya ngono kae. Engko dhisik emek. Bar ngono omong. Kalau suket keh biar atau ora iso. Lek ngono nyilih wangkel dhisik mo. Ki dangiren. Lek karo menek ki ya ra iso lho mi. Iso-iso mo. Wong kowe iki duwe ilmu bajing celirit to. Karek lik ngono. Ayo mi golek liyane sing ndek lek aneh. Alah, ayo lek ngono. Iki lho Mas. Pokoke 50.000. Wis gratis enek kebone, ya wis enek rapi. Wow. Kurang penak piye? Tinggal tancap urusan ngresiki wis urusanku. Lah serabet iki lho. Sik gini. Mas, aku teko. Siap nglayani kowe-kowe kuwi lho, Mas. Lungguh nih kene kok kesorot srengenge iki wedak kluntur. Kon mbok-mbok kono ae. Denten yo suwine Ram. Jere OTW kok. Ra teko-teko yo numpak keco jenenge. Ono tuku sepeda kok ora sing
banter-banter kae. Oh, reneng BA. BA tenan kok. Sing tak geser-geser menggawa purung aku matae. Wes iki tisune, sak sing teles barang yo wes lengkap. Arep ngenteni sing order iki. Ngono kae aku kok ora telepon sing brondongku sing bangir kae yo muter le oleh komik sitok kae. Sitok kok duit akeh tak jaluki 1 juta. Tak ditambah karo brondongku kan wong sugih. Brondongku kudune 3 juta, wis 4 juta iki engko. Astagfirullahaladzim. Piye kemang? Ada rata omongi lah aku mangkal nang prapatan. Ih, piye jane kemang? Arep balikne yo wis isin aku. Lah, terus saya paling oke patute nang kono malah oke wong nang prapatan pisan. Duh, tapi geton kemang lho. Ganteng-ganteng. Kayak aku mang latu yo ngomong lak 50 wis gratis iki, wis gratis iki. Keton pokoknya aku. Mas? Tak enteni ning kene ya, Mas. Tak bukakne ning kene. Ih, laris. Ora ketang 20.000 tak tompol. What? Aku lho wis masak ayu kok ngene iki lho. Mesti yo sing wong-wong nang kono meng rene enek kok 5 coba tak latih lho. Apem siap ya kowe? Kudu siap melayani pelanggan ben oleh duit akeh. Sidane nang kono dik ngeneng. Ambil diketok mo. Menawa degane sik turah, ayo didelok. Ayo. Garake garing kabeh. Kejerakmu ini kok garing kabeh. Maksudku ki diingi ngono lho. Kaya isane wong minggu. Alah, patute gek entekne Pak Budo mo. Wis ngiding 2 minggu ya entek. Ki golek apa lek ngono? Apa golek gasir mo? Ki engko digoreng dilawuh kan gurih. Ki dilaroni ukur-ukur ngono lho. Aku manut ae mi, sebentar ngoleh panganan. Ayo lek ngono mo, diterusne liwat kene ae. Iki telan sapa lho mi? Kike yo kenari mo. Yo. Iki ke lek ora kleru nek elek kabul lho. Kabul. Astaga, genggek. Kamu mangkal adek ning kono. Kene mbok kali ke patut ke pasienmu dedemit. Alah jabang bayi, mbok. Kali kono coba gak ning kene mek ngrusak pasar aku kowe. Eleh, ngelakne kaya mbok gedhe dhewe kaya gendon ngono kok. Padi-padine ora payu kok ngelokne bature. Kalau saya ngomong, heh, apa?
kalah saing. Sorry ya, awakmu kelak karo aku dipadakne ora ana sepucuk kuku kul. Kalah saing, kalah saing. Kalah saing gek jaremu ora ana sepucuk kuku. Lah karone mboke apa duwe kuku. Ene kan awake mlenten ngono. Lah aku kaya gendana. Ini gila. Nyamuk kayak muncak mencak. Ya wis lek no, terus no leh muning kene. Biasane empok kali ngene iku keh pacet to keh ulah aku arep mulih. Nyotu akeh pacete semene-mene gelek ngeleng krasa. Sip. Ngono. Ora gumun. Alah jabang bayi, okonge mentul-mentul orang wadi. Ono ki gede pokoke kono ya tunan. Oh iya. Oh no. Telepon yo memanggil. Tinggal foto-foto di sik dipapne. Beh, ayu nih aku ke. Layak lek oke. Berodong jatuh cinta. Sopo nih tumbang lenem? Itu kok seger. Ora gelem madhep rene. Iki padete tukang nagih utang iki. Perasaan lek karo wong kuwi kaya ora tau diutang aku. Apa anu tukang adol apem? Apa wong arep golek bojo iki? Hei. Sapa kowe? Nyapa ning kono kowe? Apa? Lah krungu aku. Lah rono aku. Kowe adol apem mbok golek bojo? Lek bojo aku ora. Lah adol apa miyo? Wow. Ono ke larene kudune nggawa duit lho. Lek nggawa duit tak ladeni sak njalukmu. Ono ke lek ora ribet. Piro lho regane sak plenu? Lek duit gampang. Sing penting petunge. Tak rono ya. Wis tarene ya. Duitmu piro? Lek titik olahe titik lho. Engko duite titik njaluk akeh. Bangkrut aku. Nyapa lho iki guyang-guyu? Ya ditata lho mbek regane. Ora mbek. Duitku 7.500 ke. Oleh apa? Umpama udel medun oleh. Yo biodo. Duit 7,5 jaluk udel medun. Lah wong udel munggah ku lho do. Saoran-oran ke 500 kuwi ame nil. Lek udel medun kuwi 1000 tak bukane. Lek sak kabeh, lek kowe ora duwe duit tak korting 1.500 ae. Kuwi engko sing ngetokne aku, sing ngoglek aku. Dadi kamu kuwi kok mek karek ngelap. Lek kowe ser arep ngoglek dhewe ngono, kuwi tambah tarif 2.500 do. Oh, sak karepmu alemu polah piye pokoke. Piye kowe? Nggowo duit 7,5 tenan? Aja ndelok ngapain to, Dong? Arepmu mbek sing ora kagak aku ya. Umpama ya 7.500 ngono ki gunung sisih ngono gini ya. Tak gaene jamu. Bio. Kene 250, kene 250 loro ki 500 do. Lah engko kene sak kene ne. 2.500 kuwi bisa kucur lho do ket kok rambut sampai teko pucuk kuku sikil kuwi. Kowe lek domo kuwi kok duit 7,5 kok njaluk gunung separo kira gununge wong kentir. Ijek sisih lho mbek. Lek kowe oleh. Lek nggo namu larang sing ngadol murah kirane sapa mbek? Sopo ya do? Lek danu ke eneng do. Ngono kan mbok saiki buka dasar apa ora? Sapa mbek? Tikus celurut do. Sapa kuwi? Konyil do. Lek konyil oleh murah. Lah, tak nyangane lek ngono. Monggo. Angkat to kono. Ayo kowe melu ora? Oh, sudi. Wong ora duwe duit kok kemalan. Tuku sabun era
payu kok 7,5 Bang Bayu. Mas kono mah kate urung rene lho. Apa ra krungu lek aku nyeluki malah tak enteni ning kene. Gek piye aku engko? Duh. Percuma lah aku ngenteni ning kene. Gelak nang prapatan kemang, gelak wis enek wong mangkel bareng nang kono gek piye? Aduh. Jane lho, ning prapatan kuwi mang yo reneng wong-wong. Apa wong-wong kuwi mengke anu to, bodho entek to duwite. Geleh aku mlaku lho wis waduh, geleh aku macak lho wis kaya ngene. Ngalah-ngalahne artis Bollywood lho. Astagfirullahaladzim. Aku arep nyang anu kono, ora nang prapatan, arep nang Pertilon kono. Iki apa arep eneng jaranan mo? Kok eneng wong macak ngampek kaya badut kae. Iki sapa sing ngundang jaran? Kaya ora krungu ale omongane. Badhe jaranan nenten pundi, Lek? Jaranan apa to, Mi? Emi. Lah sampean sinten lho, Lek? Ayo mo. Alah jabang bayi, Mi. Kowe iki ora kenal karo aku. Aku lho, Mi. Konyel. Yu konyel. Lek yu konyel ora medeni ngono lho. Udu kuwi. Sampean sinten? Aja ngaku-ngaku yu konyel. Wong piye omongi aku iki konyel kok ndak percaya. Kowe ya ora kenal karo aku mo. Hah? Jangkengane. Ya wis, tak usah ora kenal karo aku, wis terusno. Kowe emang arep nyandi, gek kok ngendi? Aku tak terus nilai kelakonku. Ngono ke merep yu konyel ya mo. Tapi kok ngono? Apa kena udon lah mono? Gek nggawani serbet barang to. Udune mecah paling Mi. Paling iya mo. Wong mlakune yo kaya wong sunat ngono kok. Lah kowe kok ngerti lho Mi lek wong bar sunat mlakune kaya kok. Yo ngerti lho. Ayo lek ngono mulih mo. Aku wis keluwen. Ke ora oleh gasir ke. Ayo. Din yang kok keke. Yo konyel. Kon dulu adek macak kaya ngene iki. Lah jerekmu diingi lho yu. Kok kon macak? Iya kan ndak ngasek kaya ngono lho yu. Ki idepmu ku kewalik sing sitok. Astagfirullahaladzim. Kok payu kok kewalik. Wis tak dandanan kene. Dik klosomu ku. Oh, Joti. Kena ki lungguh, kamu ora payu to? Ora payu. Pi, lu mau ayu kaya ngene kok. Payu lah kene. Ora kena. Jane karo pola menemplok iki. Kok ora kena cepot. Terus piye to titik iki. Lagi kan dia belar kaya ngono barang. Wong kene kok laris manis sembarang duwe lho, Ti. Jajale kowe mau ngolah wong pira wisan. Wis iso ngitung aku. Bos to iki nyane. Wong klosomu ae urung eneng tilak beberan ngono kok. Golok. Ora payu to. Lek ora payu ning kene, mending melu aku nyang kutho. Jamin. Tukang becak, tukang rosok, tukang bangunan. Arep nyang kowe. Ki asline kowe iki kerja apa lho, Ti? Nang Surabaya kono. Sakjane ki an. Kemeneng ae.
Ya padha lho. Ngono ki seje. Lah aku kan ning lek ora ning taman, lek ora ning hotel. Ora kok ki beber iki kloso terus kaya si sapa kae mang? Gendon kae mang iki mulai ki nempok kali. Lek aku kan tempate ki seje, terus bayarane ku sing penting. Oke. Iya. Cuman kok ki patute tarifmu piro ti? Ya lek aku ke lho. Lek sing bos-bos ngono ke ya 10 munggah lho Nyil. Lek wong-wong sing ora duwe duit ngono ku ya kadang mesakne ki ya 2000, kadang lek anu ya 5000. Tenan Nyil, kok lek nyatu gelem melu aku iso ngunggahne tarifmu lho jajal. Kowe piro sekali ngono kae? Wong aku ki sekali kuwi mengke ya ora ngitung lho. Lah wong 50 yo ping 3 to. Gusti Allah. Ora garapan ki awakmu yo lek nyatu gelem tak gorono 50.000 ki sak mainan kepayon lho kowe ki. Nanti ki kapan lah marep rono aku tak melu lho. Ya yo lho aku seminggunan kas budal neh. Lek nyatu tenan ngono ki lek maca aja idepmu kuwalik. Wong kok lek wedi piye ra sidep ayu. Ini lho Kike. Ngene Kike. Coba ti kayak kuwi. Ya lek ngono kan setar to. Ora kaya mang. Iya. Wis cantik. Ngono ke, sesuk lah munggahe alismu aja ngepang. Engko dikira lek arep jaran. Kene ane ki rada dikurangi. Sing soft ngene iki lho. Soft ngene. Lek iki kabangen. Kek lek aku ngenai lulur cingi, wis kok gawe porong. Lah urung to ti. Lah jabang layak lek bolotmu seireng-ireng ngene iki jabang bayi. Ora payu lek ora ayu nek kono ki kudu mulus. Ken teko hotel, engko lek bar ke hotel kek nyang apartemen. Apartemen ki opo lho apartemen iki? Oh, masih dhuwur ngono ka lho, numpak lift. Aku ora wani tilan numpak lift barang. Ya ora lho maksudnya ke ader. Ya kan nang tangga, ya kuwe lho panggal sing ditumpaki. Kok piye lho? Ya sing ditumpaki ya jelas lah aku. Ya ngono ke maksudnya apartemen ki kan omah dhuwur, dadine kok nek numpak tangga. Lek apa munggah tangga kan kesel jadi numpak lift kuwi mang. Aku ndak wani pokoke tiral numpak kunoan. Trok. Yo engko lagi macet nang tengah-tengah kok. Ah jabang bayi. Mbok karo tikus. Bestian ki opo dirasani ki? Aku pilih sing nang sore-sorean ae. Ya ora apa-apa lho karek sak karepmu mestine kono ke yo manut. Yo karo bestine. Astagfirullah ngandi. Kek kae bacaan opo nyel kaya ngono kuwi? Jan kaya tikus celuru tenan kowe iki suwi-suwi. Layak ora payu, kek nganggo itep ngisor dhuwur. Pipi sak irunge dibangi. Ki nggane kebo sisan. Dadi pikir wong ngiten kowe iki. Ki opane sing kolu to Nyil, nyucup kowe ki lek rupamu kaya ngono kuwi. Ora sitakan cobrot. Lah wong awakmu dhewe lho ora payu. Alah, gek mulya kono. Ambumu lho wis rangwati. Yo wong kene kok padane tikus duitku ki lho ebek. Gek saiki ki usume ditransfer bareng. Gek apa kaya kowe? Mlaku ora payu nganti ngene ane gosong iki. Abang kowe gosong. Ora kaya aku ngene iki. Alah, ya wong kebomu sik resik kok ora payu iki mang. Ngono ke lho ti, aku teceni nang Rembek. Ayo lak ngono. Aku melu nyang tenan nyang Surabaya. Wis ta yo ngatur kae kembropyak kabeh ke lho dige mlaku. Sesuk engko tak telpone travel sing dige minggu ngarep yo. Ngono ke aja sampe lek kepencut sober. Bahaya Nyil. Wis ora usah tak jelasne kowe yo ora mudeng. Njaluk lek ngono kebomu gawanen. Wong nyatu arep buka dasar kok nganggo kebo. Sak oran-oran ke kasur lipat ngono lho. Sing
nyaturan de modal to ti aku ki. So lek wis bar ko Surabaya gek mulih. Lek arep buka lapak neh. Tuku sing babut. Yo,